Mbelehno pitik gaya acara pitung dinane Pakdeku. Iya ya Cah, iki rewang bagian nyembelihno pitik. Lagek ae teko wis entuk tugas nyembelihno pitik ning nggone tanggane. Wis tak cekeli tenanan Cah, engko selak miber pitike. Didongani dhisik bismillahirrahmanirrahim. Jane ya rada ndredeg Cah, tapi yo wis lah rapopo. Wis bar iki langsung tak uncalno ae soale pitike glebek-glebek Cah. Iki wis bar langsung tak go mulai ae ning nggone Pakdeku. Iki engko ceritane ape dijangan soto Cah, mesti sedep engko. Bar ngono aku iki ganti tugas pe dijak Mbak Yuku tuku buah ning toko gawe isen-isen. Berkatane kucuk-kucuk wis teko toko buah ae, ternyata lengkap Cah. Tokone ora mau adol buah tok, barang perbumbuhan dapur ya lengkap. Iki aku karo mbakku lagi milih salak ape digawe isi tumpangan berkat. Nah iki aku mlaku menjero gak sengaja nemu alpukat mentega Cah, regane kok murah mek 20.000 ya. Wis bar lek tuku buah iki OTW muleh. Dalane rame ning ngene Cah, iki aku langsung ae ndang muleh. Kok omah isih kumanan iki penggawe bugis. Nek nggonku panganan iki jenenge bugis, nek ning nggonem jenenge panganan apa Cah? Gawe teko glepung ketan terus dikai santen. Bariku diisi klopo utawa kacang. Buntel-buntele wis bar iki terus didang ya Cah bugise. Sebagian naga sarine wis ana sing mateng. Iki ya ana rewang bagian ngrumpi barang. Bugise didang wis mateng iki Cah. Agek ditumplek kemebul isih anget-anget terus dilapi Cah bugise. Ben supaya dhek gak nglengo karo banyu. Nek wis dilap ngene kan dadi ayu ya Cah. Ora nerima rewang gawe, iki ya rewang ngincipi utawa rewang mangan Cah. Tak jajal tak bukakno ya. Lah iki rupane dicokot ngene. Manis Cah. Kaya sapa ya? Bariku aku terus tilik bagian guri, iki bagian adang karo masake Cah. Bagian adang karo masak lawuh iki khusus Cah. Bayari uang. Nek ape selamatan wong mati aja lali apeme ya Cah.